Pertandingan terusan Liga Telu Jawa Timur antarane Persipro 1954 mungsuh Persib Jember nang Stadion Bayuangga Kutha Probolinggo sore mau mlaku kisruh. Tawuran antarane pemain sampai supporter ditelok nonang pertandingan iki. Masih sempet diskor sing pertandingan akhirnya mari ambek skor 1-0 gawe Persipro. Nang menit-menit keri keadaan pertandingan antarane Persipro 1954 mungsuh Persib Jember nang Stadion Bayuangga Kutha Probolinggo sore mau mlaku sepaneng. Pemain Persib sing gak trimo pas time ketinggalan 1 gol mangkel polahe pemain Persipro koyoke ngulur-ngulur wektu. Dadine wektune tambah tipis. Dadine kiper Laskar Minajinggo celukane Persipro 1954 Andi Yuda kelaran sakmarine duel royokan bal. Polahe teriu sambat kelaran iku nggarakno pemain Persib tambah mangkel. Dadine tawuran antarane pemain gak iso dilesi. Tapi gak malah lerem tawuran iku terus melaku teko antarane pemain sampai nang antarane supporter. Kedadian uber-uberan bareng teman-teman didelokno nang tengah lapangan. Polahe keadaane terus panas, pertandingan sempat diendekno dilu sampai lapangane steril teko penonton. Pertandingan Liga Telu zona Jawa Timur bagian etan iku akhirnya mandek barek menangi Persipro 1-0 liwat saduan penalti menit 71. Samarine pertandingan anggota Polres Probolinggo Kutha terus ngawal supporter Persib sampai patese Probolinggo barek Lumajang.